Oh Sigrapala kang tumingal Prang jambo samya medali ler tatet wleting kota tawangkung mangun sang niti benjang sangat mijil benjang sangat mijil benjang sangat mijil latinya medali wuwus Nger Karta Marmongger wonten timbalan ingkang kadhawuh Sang Patih Harya Sangguni wis cetha apa sing dadi dawuhe ya kemau ramamu Pendhita Begawan Durnana ing Sukalima ya kuwi mau Bratasena wis budhal ana Gunung Candramuka kowe minangka ya kowe mau bocah temenggungan ana ing jajaraning Kurawa kowe kudu tanggap ing sasmita prayogane pripun ketapna wadya bala sanggiwaning para Kurawa nututi ya kowe mau nututi tindake nututi lungane Bratasena yen Bratasena ora Candramuka yen ora mati ana segara Minangkalbu para Kurawa kudu saguh mateni Bratasena ketapna wadya bala ya nggir nggih lajeng bidhal benjang menapa natapa bendhes pisan dantan loro kumpul ping 3 bodol sedika ngestaken dawuh Sang Patih Sigra Hanata Baris nyawiji kumolong dampyak gumregut lampahing pinarung krapyak patang apeke ku malar ngebaki sorak ing gumuruh Aja lali budalmu kaya Maesa Lewung ya ngger sedika ngestaken dawuh paman Yo.